Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa safiina wa furatu a'yunina ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa ita'adana rabbukum la in syakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Wa khula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atsarihi fal yausil rahimah. Wa qala ba'du ahlul khidmah, sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada, sak elek-eleke manungsa mesti ana apike, sak apik-apike manungsa mesti ana eleke. Aja rumangsa bisa bisa ngrumangsani, becik ketitik ala ketara, sing tekun bakale ketekan, sing temen bakale tinemu. Sapa kang bibiti ala, sapa kang disiki ala, ing kono wahyune bakal sirna. Dumateng para alim, para ulama, para santri kiai ingkang ngrinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi, pinangka panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takdimi fatwa-fatwanipun, para pangemban pangembating praja manggalaning desa ingkang pari kedah dados pandam-pandoming para kawula dasih, para sepuh pini sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman, para bapak para ibu ingkang sedaya rawuh wonten mriki, sepisan mboten wonten tembung utawi ukara ingkang langkung sae kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Awit karana pinten-pinten kanikmatan kaberkahan taufik sarta hidayahipun sahingga panjenengan lan kula ing kelenggan dalu punika saged makempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma, Allahumma, sholawat miwah salam mugia tansah katetepna kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi panjenengan lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun benjing wontening alam tetap suci padang wontening alam yaumul kiamah, amin. Allahumma sone manggene teng pundi tukang son? Nuwun sewu, anu ekone sampean longi mas, ekone dilongi. Aku apal aku nyewakne sono yonan. Sone
napa ikone dilongi volume sampean banterne. Volumene bianterne. Sing wingking mireng nggih. Sing guri krungu. Nek ora krungu berarti ya budek jare. Sampun nggih. Nuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya, saderengipun kula matur kathah, saderengipun kula ngomong kathah, kula nate dipun ijazahi guru kula, nggih bapak kula, Abah Kirun utawa Kiai Haji Muhammad Sakirun, kula nate nampi ijazah saking panjenenganipun. Le, sadurunge kowe nindakke apa wae, sadurunge kowe iki nglakoni apa wae, akeh-akeh ana istighfar jaluk pangapura ning ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku sing pertama. Sing kaping loro, akeh-akeh ana wirid zikir. Sing angka telu, akeh-akeh ana maca selawat. Ben awake dhewe entuk pitulungan, ben awake dhewe entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istighfar, selawat, wirid zikir. Monggo sareng-sareng bungih. Sareng-sareng bungih. Alhamdulillah. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah, ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man wasir. La haula wa la quwata illa billahil adzil adzim. Nuwun sewu Pak Bu, kula teng mriki ken napa? Sampean ngertos kula napa mboten? Kula niki lak dagelan to? Pelawak to? Sampean ngertosi kula dagelan pelawak sing teng turut wayangan gaene kulino dagel nggih to? Lah kok rene diundang kon ngaji? Wis sing salah sing ngundang apa sing ngaji? Sak repotan lho iki ya ne. Arek gak teko diundang karo alim ulama, jamaah akeh, bareng teko sikil keter. Bare ya. Ngajine mpun nggih? Nggih mpun. Sak repotan ngeten niki nuwun sewu saderenge sampean dugi mriki niku niate pengen ngaji napa pengen delok yuda? Aku ngerti asine wong kene iki teko akeh niki ora pengen ngaji. Delok yuda lho bar mulih ke Hong Kong. Apal aku modele apa nek sing ning kono ke bathuke klengong-klengo kae. Mboten usah ngaji nggih cerita mawon nggih. Suwenengen cah cilik-cilik. Padune ya ngono. Sik tak baleni neh pertanyaanku. Pengin ngaji napa pengin delok yuda?
ngertakne to sampean jawane ngertakne lah ya mulai saka Hongkong kaya apa ya bocah e nuwun sewu tanggal 2 Februari kula berangkat saking Bandara Juanda. Tujuan kula wonten Hongkong menghibur dulur-dulur kula ingkang wonten Hongkong, para TKI tenaga kerja Indonesia utawa BMI buruh migran Indonesia ingkang wonten Hongkong. Kula budal tanggal 2 Februari kalih percil adik kula. Budal bareng ana tanggal 3 kula cek mlaku-mlaku jalan-jalan dasare kula ya rada gumunan neng Hongkong. Tanggal 4 kula pentas diakel kula lucu. Diakel 15 menit niku lucu. Tapi enten sing luwih lucu, pas ndakel kula dicekel polisi. Dua kel kula penonton nggih kathah. Wah, tikel ping sekawan kalih niki sing dugi tenggone Simsatswe niku gedung tingkat 7 lantai 7 mewah. Kula ndagel karo percil cekel karo polisi. Ditakoni nganggo basa Hongkong kula mboten saged. Kula mendel mawon karo linga, lingu iki omong apa to iki. Ditakoni nganggo basa mriko, basa Kantonis, basa Hongkong. Wah, kaya kucing kerah nih lho. Kula ya meneng ae wong ora ngerti ya. Akhire kula dicekel digawa nang kantor imigrasi. Teng mriko diintegrasi selama 24 jam, jam 12 saya masuk kantor imigrasi sampai jam 12 malam kula ditakoni ada 19 pertanyaan. Kula ditakoni, "Kamu ke sini kenapa?" Tak jawab, "Holiday." "Kamu kerja ya di sini?" Kula jawab, "Tidak." "Berarti kamu punya uang?" "Tidak." Bar ditakoni saka imigrasi, wah akhirnya kula ditumpakne mobil sing rodok ngenes teng mriki. Biasanya kalau nak ditumpakne mobil paling tidak nih kuenten pengawale siji utawa loro sing ngejak jalan-jalan utawa mubeng-mubeng duduh nih. Iki Victoria, iki Mongko, iki Jordan biasanya ngoten. Tapi niki benten, kula mlebu mobil jebret dikawal polisi, tangan kula dikecerek. Kecerek mosak masuk. Ora perasaan belas iki. Mari ngoten kula diguwa nang omah gedhe mlebu blundeng nang kamar 7B nomere 14 sampean tumbas mengke medal. Nggih niku kamar tahanan kula. 35 dina kula ditahan. Isuk mangan gerih. Awan gerih, sore gerih, dadi sesasi kalau lawuh mangan gerih, raiku ngantek kaya kucing. Tapi sedaya niku ternyata diambil hikmah. Niki kula cerita sik niki masalah rejepan, masalah Isra Mi'raj gampang niku. Akeh kiai sing biasane critakne ngoten niku. Tak awur ae tenan aku ra kiai kok mboyakne. Salahe ngundang aku bar apa piye? Apa napa Bu nuwun sewu? Ora bayaran. Tak critani Bu nuwun sewu, kula bar mulih saka Hongkong niku lho 3 dina diundang Bu Menteri Luar Negeri. Diundang Bu Menteri Luar Negeri wawancara, mulih diamplopi, tak bukai isine 15 yuto. Tenan niku sumpah niku lho. Bu Menteri Luar Negeri bar niku terus kula wawancara teng Metro TV, lagek eta
tanggal 18 kalau wawancara neng Metro TV dikei amplop tak buka isine 12,5 juta. Winginane nembe tanggal 22 ditanggap neng Kabupaten Rembang, Pak Bupati Rembang kagungan kerso mantu, kalau ditanggap amplop tak buka 15 juta. Lah terus iki engko lho piro? Repot pokoknya kalau nek ndagel niku nek umpama karo ngaji pilih ndagel. Ndagel iso pasang tarif, nek ngaji ngene iki lho arek ngomong ngrasa-rasen. Masa ngene iki panitia yo gak perasaan blas. Tanggapan ngaji ngeten iki arek pasang tarif bingung ngonoe tau lho kalau ditanggap pengajian gone wong mantenan. Amplop niku lho kleru karo amplope wong becek. Disangoni saking cepete tak tampani lah kok kleru amplope sing becek tak buka tak waca tulisane Sarno Durenan. Tak buka isine lah kok 20.000. Ya Allah astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura 20.000 kadung aku wis tekan Ponorogo arek bali nek isin. Ya Allah. Alhamdulillah niki perjalanan kula diambil hikmah nggih to Bu? Sampean dongakne kula panjang umur. Kathah rejekine saged ngibadah tetep iman Islam lan ihsan. Semanten ugi panjenengan. Luar biasa ibu-ibu mriki. Ngeten niki lho penake dadi ustaz iki. Ngomong sedilu eteh moro. Iki apa niku sitae? Teh melati. Mriki Mas, sitae mriki Mas, teh mriki. Nek enten gedang goreng kalih lemper dileh mriki Mas. Dadi kaya wong tunggu warung ngono kalih aku. Alhamdulillah. Niku diambil hikmahe ternyata di negara Hong Kong. Itu peraturan hukum itu tidak seperti di Indonesia. Peraturan di pemerintahan negara Hong Kong itu tidak bisa ditawar. Sapa sing kleru ya mesti dihukum. Oga enek teng mriko terus nyogok bendang metu. Kula kalih polisi Hong Kong niku dituntut 2 tahun. Uang denda 87 juta duit konti 87 juta. Tapi berkat penjenengan sedoyo ingkang wonten Indonesia lan dulur-dulur kula ingkang wonten ing Hong Kong sedoyo ndongakne sedoyo ikut berperan berpartisipasi akhirnya alhamdulillah kula mung kenek 35 dina. Amin Allahumma. Aku jane pengen neng kono rodok suwe kono 6 sasi 6 sasi. Menak lo neng kono tahanan nenek asene. Omahku e cendilo e bolong kabeh. Menak teng mriko. Mangan wis diurusi, kesehatan terjamin. Tapi yo lawuhe gerih. Hikmahe wonten alhamdulillah suwe teng mriko kula saged ngomong Kantonis ngomong Hongkong. Petung wang butu dili-dili. Petung wang butu dili-dili tempe digantung neng lawang mlebu metu dili-dili. Nolik diamben cemok-cemok, nolik diamben cemok-cemok. Cina cilik cepet tamben bengok-bengok. Leng-leng cek-cek tu cek-cek leng-leng yu. Maling ancik-ancik watu watu ning guling malinge mlayu. Hongkong niku meh sami kali Sumberjo. Basane meh mirip. Nek Indonesia niku ngarani toilet. Nek wong Hongkong ngarani sami kali wong Jawa. Leng tai wong. Nah
Anda ni ora percaya. Rono ya di penjara. Diomongi aku sing wis tau rono kok. Ya alhamdulillah saged sowan wonten mriki niku sekilas perjalanan kula. Sak menika niki teng pundi ta niki? Desanipun Sumberjo. Sumber niku wis ngarani rejo niku tegese rejo utawa jaya. Paling penak niku panci wong urip ning desa kaya Sumberjo. Kalau wau kula saking Tulungagung lewat Malasan ditokno Gandor. Ditokne Gandor sing dalane nek diliwati mobil jedar-jedar niku. Gador dalane nek diliwati mobil jedar-jedar niku. Wah saestu dalane kaya obat nyamuk. Munyer-munyer ki ndito rantang tekan gon-gon batinku. Alhamdulillah saged sowan mriki bareng kepanggih sampean sedaya Pak Kades kepanggih Romo Yai kepanggih panjenengan sedaya kepanggih. Ternyata urip ning desa niku ayem tentrem penak. Wong urip teng desa niku ayem tentrem penak, napa-napa sarwa enten mboten terkontaminasi dengan kehidupan di kota. Neng desa sampean pengin mangan pelem-peleme dhewe. Pengin mangan jambu-jambune dhewe. Pengin nyayur terong-teronge dhewe. Pengin mangan ndok. Ndoke piti edewi kok iso cengengesan ngono modele. Alhamdulillah piyayi mriki piyayi yang agamis, piyayi yang luar biasa kangge memperingati wulan Rojab. Panjenengan sedaya begitu khidmat rawuh wonten ing mriki. Panci wulan Rojab menika nek biasane tenggene memasuki wulan Rojab niko biasane nek nggon musala utawa nggon masjid utawa nggon langgar niku mesti puji-pujiane sing nika Allahumma barik lana fi Rojaban wa sa'bana wa balikna Ramadona. Wiwen suara kula sae to. Rasa cinta pada makhluk sejak lama tetap suci. Pinter kabeh kita penyanyi dangdut kabeh lho kita. Biasane ngoten niku, Allahumma barik lana fi Rajabna wa Sa'bana wa balikna Ramadana. Ya Allah, berkahilah aku di bulan Rajab, bulan Sa'ban dan pertemukanlah aku di bulan Ramadan. Ibarate nek wong tani wulan Rejeb niku nandur, wulan Sa'ban niku ngerabuk ngunduhe ing wulan Ramadan. Nandure wulan Rejeb, ngerabuke wulan Sa'ban, ngunduhe ing wulan Ramadan. Niku. Tek wonten ing wulan Rajab nyuwun pangapunten, wulan Rajab, Rajab niku hurufe wonten telu. Rok Jim ba. Rok jim iwangi to le iwang ana. Rojab rok jim ba. Rok jim ba. Ba ba. Disiki kleru. Sumberjo nggih niki wau. Sumberjo Durenan Kabupaten Trenggalek. Hebat. Rok
jim. Mantap, senengane ngeten iki cah ngene iki, Mbak. Alhamdulillah, seneng ngeten iki. Ngeten iki apa mau pendak sasi ngeten iki purun? Purun. Terus yang bayari sapa lho, Tur? Rok niku tegese rahmatullah. Rahmatipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing wulan Rajab niki diturunke. Ada peristiwa besar, peristiwa agung monumental yang dicatat dalam sejarah perjuangan Islam, yaitu peristiwa Isra. Isra perjalanan spiritual Kanjeng Nabi Muhammad dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, dan dari Masjidil Aqsa menuju langit Sab-7, yaitu ke Sidratul Muntaha. Dalam rangka diringkes saya melaksanakan perintah sholat lima. Jadi wonten ing wulan Rajab menika ada sebuah peristiwa monumental, yaitu Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi Muhammad piyayi ingkang luar biasa minggah menapa menika menungso pilihan, menungso utama pilihanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Numpak napa jenenge? Buruk. Ngertos buruk? Bojone buruk sinten? Oh nggih bener Pak Rok. Dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, dan dari Masjidil Aqsa menuju langit Sab-7 Sidratul Muntaha. Pada waktu itu untuk apa itu dari Allah diberikan hak istimewa kepada Kanjeng Nabi Muhammad untuk melaksanakan perintah sholat dan disebarluaskan kepada para umatnya semuanya. Dados sholat menika sangatlah penting. Milanipun dumateng panjenengan sedaya bapak ibu ingkang rawuh wonten ing mriki, paling tidak awake dhewe itu harus melaksanakan sholat, terutama kagem adik-adik sing kecil-kecil, dididik utawa dibina sedini mungkin dan sebisa mungkin untuk melaksanakan sholat limang. Sore-sore krungu adzan, ayo kanca padha sembahyang. Rene-rene bebarengan, rame-rame aja ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokne tentrem atine. Kaya-kaya ngelingake limang wektu aja padha dilalekke. Salat bareng sampean meneh ya. Nah, sholat iku cagaking agama. Ora sholat bakal mlebu neraka. Iman iku sangune manungsa. Nek gak iman mengko bakal disik. Mula ayo sing sregep sholat kanggo sangu besok neng akhir. Getuk moto ngantuk. Nek getuk apal, tapi nek sholawatan kok gak. Nek gen kula mboten getuk. Tebu digiling dadi gula. Bojo ayu jare nyepai tangga. Bojo elek dik ya diopeni. Nek wis tuwek ayo dipateni.
Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu cekiki sana sewenang kita. Leng guyu kata keklek keklek kayak ditukok no dolanan. Wisan. Ayu-ayu, pinter-pinter, lungguhe ngarep dhewe jilbabe anyar cape ra diklentek. Memang kula selidiki tepung gelang leh kula mubeng dari Sabang sampai Merauke. Kula pun menyelidiki. Ternyata nyata ternyata wong lanang karo wong wedok niku sugih wong wedok utawa ibu-ibu. Percaya napa mboten? Jakarta niku disebut ibu kota, ora enek bapak kota. Dari Sabang sampai Merauke itu disebut ibu pertiwi, gak enek bapak kalah, bapak kalah karo ibu. Surga di bawah telapak kaki ora enek, surga di bawah telapak kaki menang ibu 3-0. Kalah bapak, kalah wis to. 22 Desember diperingati sebagai hari ora enek, hari 4-0 bapak renek apa-apane. Alah, ibu-ibu tak iwangi seneng, ya ngono do iwang ngono aku iwang ngono. 4-0. Alah, bapak I menangi mung sitok. Bapak pucung. Bapak pucung ngewi karo cah cilik dilagokne, bapak pucung cangkemmu madhep mendhuwur. Disebut pisan dicangkem-cangkeme. Tapi nggih gak apa-apa, bapak tetep kula iwangi. Masya to ibu menang, tapi bapak ya luweh menang. Neng Surabaya bapak menang, enek kampung manuan. Sing gak duwe wong wedok ya sitok kuwi kampung manuan. Kula ngomong, nyapa kok sugih wong wedok niku, kula sampun survei membuktikan ternyata wong lanang karo mlaku-mlaku sing anwok mejane iki rodok rene jane. Sampeyan anu Mas, sareng sampeyan anu. Nggih Mas sampeyan. Nggih. Mas iki awake ireng wedokan putih malah kelawu. Seragame apik lho, seragame ya nek iki apik iki seragame. Ngarep iki lho seragame sing ijo kaya yatim piatu. Leh mung guyu banter rumangsamu seragamu apik ngono apa piye? Seragamu lho kaya seragam sinoman. Guyon mawon nggih. Ngajine guyon mawon nggih. Salahe ngundang aku. Ngerti nek kula ditulis dalam rangka memperingati Isra Mi'raj, kula gak budal. Lah wis kadung tekan kene arek ra munggah terus seneni wong akeh aku engko. Terus sing arek tak omong kula opo? Kula dereng saged.
Wong kula mboten nate mondok, kula niku ngajine nderekne abah kula, bapak kula, guru kula Haji Muhammad Sakirun niku mubeng purut pondok-pondok, mulai saking Blok Agung Banyuwangi Kiai Haji Hisam Safaat, Langitan Tuban Mbah Abdullah Fakih Lirboyo Kediri nalika semanten Mbah Idris Marzuki, sak menika Kiai Haji Abdullah Kafabihi, wonten ing Sarang Rembang Mbah Maimun Zuber, wonten ing Gus Mustofa Bisri Rembang, wonten ing Krapyak Mbah Warsun Munawir Yogyakarta, mubeng sowan tenggene para alim ulama, sowan tenggene para kiai, nderek gandul sarunge kiai ben urip kula selamat. Becike utawa apike kula kalih Abah Kirun menika masuk wonten ing lembaga Les Bumi, lembaga seni budaya muslimin Indonesia, sing kalih ketua umum PBNU sak menika Kiai Haji Said Agil Sirot, diutus supaya siar agama lewat budaya. Siar agama lewat budaya karena awet punapa dawuhipun Kiai Haji Said Agil Sirot, dawuhipun Kiai Haji Mustofa Bisri, Indonesia itu sekarang menjadi percontohan dunia. Ora mung percontohan ning Indonesia tapi donya niku nyonto ning Indonesia, rahmatan lil alaminnya, kemajemukannya, kebinekaannya, nyonto nulat Nahdlatul Ulama, nyonto nulat Ahlus Sunnah wal Jamaah sing dibawa para wali turun dumateng para ulama lan para kiai lan santri sedaya. Nahdlatul Ulama nuwun pangapunten, tolong jangan tepuk tangan. Apalah arti tepuk tangan tanpa saweran? Jadi niki saestu Al Azhar Mesir sinau peradaban wonten ing Indonesia, Islam Nusantara. Jadi Islam yang rahmatan lil alamin, sing cedak dan dengan masyarakat, sing ora alergi karo budaya, sing melaku bareng dengan budaya masyarakat setempat. Niku yang dicontoh. Negara Timur Tengah geger karena mereka tidak punya peradaban, tidak punya adat istiadat. Afghanistan geger, Pakistan juga geger. Negara-negara yang ada di Timur Tengah podo geger karena apa? Rebutan bener. Tetapi kalau di Islam Nusantara Nahdlatul Ulama dibawa oleh para wali yang diturunkan oleh para kiai, para ulama, utamanya Kiai Haji Hasyim Ashari, Kiai Haji Wahab Hasbullah, Kiai Haji Bisri Samsuri yang ikut andil dalam mendirikan negara Indonesia ini, ikut mendirikan NKRI, tresno dumateng budaya, tresno dumateng tanah air seperti yang sampean lantunkan tiap hari, seperti yang sampean lantunkan, yaitu hubul waton minal i, cinta tanah air adalah sebagian daripada iman. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, hubul waton, walatakun minal hirman. Mikir mas, bareng mas nyanyi yo, rasa mbak tabu. Ya lal waton, lal waton, ya lal waton, hubul waton minal iman, walatakun minal hirman, inhadu ya lal waton. Indonesia biladi antaun walul fakhama kullu mayya tika yauma sami khayal qaimama kullu maya tika yauma sami khayal qaimama. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi. Hubul waton minal iman, cinta tanah air sebagian daripada iman. Para ulama pendiri bangsa, ulama pendiri bangsa Kiai Haji Hasyim Ashari dan sebagainya, Kiai Haji Wahab Hasbullah,
ikut andil dalam pendirian bangsa dan negara ini. Mulanipun PBNU. Niku nek disingkat Pengurus Besar Nahdlatul Ulama asline, tapi nek diartikan yang lain PBNU. P niku Pancasila. B Bhinneka Tunggal Ika. N NKRI Harga Mati. U Undang-Undang Dasar 1945. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI Harga Mati, Undang-Undang Dasar 45. Pilar, empat pilar kekokohan negara Indonesia. Uwong saindun wis to leleh keplok-keplok kok iso. Wong sak Indonesia niku sing paling ngamalke Pancasila niku mboten enten liya kejawi namung wong Nahdlatul. Wong Nahdlatul, wong sing paling berpancasila niku wong NU. Contone napa? Wong Pancasila niku, wong tahlilan niku lho, niku wong Pancasila. Percaya napa mboten? Wong tahlilan niku Pancasila. Sila yang pertama ketuhanan. Sila pertama ketuhanan. Tahlilan niku, tahlil niku bacaane pripun? La ilah, tiada Tuhan selain niku sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Sila kedua kemanusiaan yang adil dan ber. Wong tahlilan nggih ngoten, kemanusiaan yang adil dan beradab. Wong tahlilan niku mesti beradab. Ora enak wong tahlilan terus gawe kaos cangklek kotangan mboten enten. Mesti beradab, tur ya mesti adil. Ora peh neng kono dadi Pak Kades utawa dadi lurah terus entuke pupu gedhi. Terus sing wong masyarakat cilik entuke suwiwi. Mboten adil kabeh tur ya beradab. Ora enak wong tahlilan terus gelut mboten enten. Wong tahlilan terus joget-joget terus karo hae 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 mboten enten. Wong tahlilan mesti adil dan beradab. Sila yang ketiga persatuan. Wong tahlilan nggih ngoten bersatu. Umpamane teng mriki ngoten nggih, mesti mlumpuk bersatu. Ora enek tahlilane nang kene terus jamaahe nang go Gunung Bulung terus mboten enten. Dadi bersatu ngumpul dadi siji nggih teng mriki niki persatuan Indonesia. Yang keempat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan per. Wong tahlilan nggih ngoten imame sing ngujubke mesti nggih hikmat tur adil dalam permusyawaratan. Sak omah mesti sing teko mesti sitok. Ora enak terus sak omah tahlilan terus sing wedok dijak anake loro dijak kabeh putune digendong ben entuk berkat. Mboten, mesti sak omah sing teko ya sitok nek diundang tahlilan. Niku kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sing kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Wong tahlilan niku adil entuk berkat sitok entuk berkat. Berkat sitok berkat. Ya apa tuh Mas dak dok dak dok. Sane. Niku, dadi wong sing paling berpancasila niku wong Nahdlatul Ulama. Wong tahlilan niku wong sing Pancasila. Luar biasa, sampean kudu seneng urip ning Indonesia. Ayem tentrem, beda karo negara Timur Tengah. Wong daerah Afghanistan niku gak iso koyo sampean ngeten iki. Teng mriko niku lha enten wong grombol-grombol wong limo ngoten mawon wis disergap karo polisi.
Enten wong grombol 5 ten mawon lho, wis dicurigai karo polisi. Lah teng mriki sampean arep ngenekne acara apa wae? Aman. Arep ngenekne kegiatan apa wae? Aman. Isra Mikraj bendino aman, rejepan bendino aman. Niki sing kudu disyukuri. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Assalamualaikum. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki sing kudu disyukuri. Urip nang Indonesia sampean penak. Mulanipun nuwun pangapunten. Wong niku duwe dosa telung perkara. Sing siji, dosane karo sing gawe urip karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing loro, dosane sapadaning titah, dosane padha manungsa. Sing kaping telu, dosa karo alam. Nek dosa karo Gusti Allah gampang. Innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah menika maha panga njaluk ngapura kanthi ikhlas kanthi tenanan mesti diapura. Nggih napa nggih? Dosa karo sapadaring titah, dosa karo padha menungsane awake dhewe kanthi ikhlas njaluk pangapura salaman. Sing kene njaluk ngapura, sing kono nyepurani, sah wis bebas. Sing ketelu niki sing rada angel, dosa karo alam. Niku wong sok kala mangsane ora bersyukur, kowe iki urip nang endi, sing mbok idek iki bumi endi, sing mbok ombe bumi endi, sok-sok menungso lah. Awake dhewe urip nang Indonesia, awake dhewe ngadek sing dipidak iki bumi Sumberejo, sing diombe banyu kang tuwuh nyumber saka desa Sumberejo. Sok awake dhewe ora bersyukur. Sampeyan tau ndongakne, ya Allah, muga-muga bumi Sumberejo. Nate napa mboten nek pas salat? Nate napa mboten? Sing tau ngacung sinten? Dajjal ngacung tak fotone dajjal. Mboten nenten. Perwujudan rasa syukur. Sampeyan dikei alam sing kaya ngene, apa sing ditandur mesti tukul, apa sing ditandur mesti semi. Niku wong Indonesia. Ora kaya lagu. Wong sak niki wis digaekne bumi sing subure kaya ngene karo Didi Kempot ya dintai. Tak tandur pari jebul dukule. Malah disegak kena hae. Jadi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melimpah ruahnya hasil bumi ini patut kita syukuri. Niki sing sok menungso lali, mulane ana kala mangsane menungso golek sandang pangan angel. Watu iso nyandung, suket iso nyrimpet, ya mergo gara-gara ora gelem bersyukur, ora gelem apa kuwi njaluk pangapura, ora gelem ndongakne karo bumi sing menehi wulu pametu sing nguripi dumateng panjenengan sedaya. Mlanipun nek wong Indonesia, wong Jawa niku masiyo to niku karepe padha, ning artine beda. Wong Jawa niku enek sing ngarani lemah, enek sing ngarani tanah, enek sing ngarani bumi, enek sing ngarani bantala, enek sing ngarani siti. Lemah, tanah, bumi, bantala, siti niku padha ning karepe beda. Lemah niku tegese bumi sing nang pinggiratan, niku tegese lemah. Lemah niku lempeng kenek dinggoni omah. Lemah. Lah nek tanah niku lapangan, rata tur genah. Bumi niku sawah, tegalan, kebon. Bumi diincepi tebu mesti semi.
Bantolo niku ratan utawa dalan. Bantolo diliwati ban rata ora nelo. Sing terakhir Siti niku kuburan. Siti niku isine wong ma nyalon DPR niku sok gagal. Nyalon presiden capres sok gagal. Sak niki lak tahun politik. Pilihan gubernur enek sing nyalon gubernur sok gagal. Nyalon bupati sok gagal. Enten sing nyalon boten gagal. Niku calon ma calon mati. Boten mungkin gagal niku. Calon bupati sok iso gagal, calon gubernur sok iso gagal, tapi nek calon mati niku mesti. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane nuwun sewu. Nek Pak Kades, Kades Pak sinten asmane, Pak? Pak Didik. Pak Didik, Pak Kades niku nek cara mbiyen lurah. Lurah niku tegese lurus dan terarah. Lurus dalam mengambil kebijakan, terarah dalam mengarahkan masyarakat. Lurah telu sing diarah. Siji majuning desa, loro tentreming keluarga, sing ketelu guyub rukone para kawula. Lurah telu sing diarah. Mulane dadi lurah kuwi kudu sing ati-ati, ngulu sak ngulu kudu diarah-arah. Sebabe bisa ngelu neng si niku lurah. Nek wis dadi lurah akhire dadi camat, calone mat. Mulane kudu hati-hati. Calone mat gedhong ana, kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Mesti bakal mati. Kabeh niku lho mesti bakal mati. Nggih napa nggih? Sampean roh bintang film Susana. Sing sok dadi Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong. Wayune kaya ngono. Nika nggih, Mat. Presiden Indonesia Pak Harto wong sugih medeni. Gagah kaya ngono nggih mah. Dadi wong urip ning alam donya menika kabeh mesti bakal nek wis camat akhire bupati. Buktikan pada pengadilan tinggi nanti. Swarga apa neraka terserah panjenengan. Salat niku kebutuhan panjenengan apa kebutuhane Allah? Kebutuhane kebutuhan sampean nggih. Penting napa mboten? Ya salat to sampean. Wis sakniki ngrepotne kok. Wong wayah salat Allahu Akbar Allahu Akbar ning masjid umpamane ora gelem nyang. Ora gelem teko. Paling jamaah no tak hitung kur wong 5. Niku biasane ngoten. Ngen kula barenten kejadian. Wah, geger wong sak desa. Wonten wong jam 12 bengi niku adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jam 12 bengi adzan. Wong sak desa metu kabeh. Lurah kami tuwa cari bayan metu kabeh. Ngantek kepala hansip ya metu. Geger jenenge niku sing adan niku jenenge Yanto. Yanto wadan disemeni karo Pak Lurah. To. Kowe iki jowo ora goblok kowe iki. Iki jam pira? Jam 12 bengi kowe adan ngene iki apa bener ngono kuwi? Ora Jawa kowe. Yanto malah disemeni ngono malah bengok-bengok. Sing ra Jawa niku sampean-sampean niku lho. Lah nyapa? Wayah maghrib tak adani ra teko bareng jam 12 bengi tak adani padha mlumpuk. Dadi enek bener lho Yanto niku termasuk nggih napa nggih? Ketoke ponakane Yanto kabeh ketoke.
enek beneri ngoten niku yonan. Tapi alhamdulillah awake dhewe sing penting niku istiqomah. Sing penting menika gandul sarunge alim ulama, gandul sarunge para kiai. Wis pokoke wong Islam tiang Sumberjo mboten sah terkontaminasi dengan mriko-mriko. Pokoke manut karo kiai, pokoke bermukim utawa berlindung di bawah Nahdlatul Ulama cukup, ora usah menga-mengo. Sing penting istiqomah, ajek dan yakin teng Nahdlatul Ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampean kula ceritani, purun apa mboten? Kula ceritani purun apa mboten? Njaluk pirang critan. Njeng Sunan Ampel niki santrine kathah. Salah setunggal santrinipun niku jenenge Mbah Son Haji. Makope wonten ing Masjid Sunan Ampel, nek panjenengan ziarah Wali Songo mesti pirsa. Njeng Sunan Ampel duwe murid jenenge Mbah Son Haji. Niku taat, niku takdim, niku bekti kareh Njeng Sunan Ngampel. Sing gaene mijeti niku mboten pinter lho Mbah. Mbah Son Haji niku mboten pinter, tapi istiqomah, tawaduk, bekti dumateng Njeng Sunan Ampel. Nek pas Sunan Ampel menika menapa menika mulang muruk para santri niku sok mijeti sikile. Sing mijeti niku Mbah Son Haji. Wes bagian dikongkon-kongkon napa mriku nyepakne sandale, nyepakne unjukane, nyepakne daharane. Sing mijeti Njeng Sunan Ampel niku Mbah Son Haji. Suatu ketika Njeng Sunan Ampel mriku tindak haji wonten ing Mekah. Njeng Sunan Ampel berangkat wonten ing Mekah, Mbah Son Haji nangis neng pinggir laut. Duh, Njeng Sunan Ampel wonten Mekah tindak haji, engko nek kesel sing mijeti sapa ya? Sing mijeti sapa? Engko sing gaweke unjukan sapa? Sing ngeteri dahar sapa? Mesake niku Mbah Son Haji nangis nang pinggir laut saking bekti, saking taat, saking takdimit pun dumateng Njeng Sunan Ngampel. Nangis nang pinggir laut. Dumadaan ujug-ujug mak pecungul. Enten Nabi Khidir. Njeng Nabi Khidir teko. Son Haji dawuh yai, mboten ngerti nek niki Nabi Khidir. Nyapa kowe nangis ning pinggir laut, pinggir segara? Kula mesakake Njeng Sunan Ampel tindak haji, mengke nek kesel sing mijeti sinten? Kowe pengin munggah haji? Inggih, kula pengin nderek ning Njeng Sunan Ampel. Kowe pengin melu? Nggih, saestu. Kene mlebu ning kantongku. Mbah Son Haji dilebokne ning kantong. Kantonge Nabi Khidir kuwedi kantonge. Dilebokne akhire diguwa ning Mekah teng mriko panggih Njeng Sunan Ampel. Niku murid ora pati pinter ning istiqomah. Iso munggah kaji teng mriko. Mung tukang mijeti sikil. Sikile Njeng Sunan Ampel iku dipijeti. Karena nyepakne unjukan, nyepakne daharan, iso munggah kaji. Sampean nggih ngoten Bu, takdim kalih bojo sampean, bekti kalih pake. Pake nek kesel dipijeti, mesti sampean mesti bakal munggah. Kok iso munggah amben nggih. Munggah kaji tindak wonten Mekah. Niku saestu, amin Allahumma. Bareng sampun kondur wis padha kajine, nalika ngadeke Masjid Demak niku padha bingung golek kiblat. Wabeh sunan-sunan niku mlumpuk, enten Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Muria, Kalijaga, Kudus sedaya mlumpuk. Iki arah kiblat ki manggone sisih ndi? Arah kiblat manggone sisih ndi? Njeng Sunan Ngampel dawuh, "Kono golek ana Son Haji." Golek ana Son Haji, kon golek arah kiblat.
Mbah Son Haji diutus nang Sunan Ngampel. Mbah Son Haji golek godhong gedang. Godhong gedang dinggo cintung. Ngertos cintung. Godhong gedang digulung nika lho, dibolongi terus dinggo nginceng nika jenenge cin. Digawe cintung dinggo ndelok, dinggo ngeker. Arah kiblat endi? Plek teng mriku ketok Ka'bah. Ngantos Mbah Son Haji niko terkenal sebutane Mbah Bolong. Mulane masjid-masjid zaman kuno, masjid-masjid zaman rumiyin niku pas nggon imaman lak meski dibolongi. Niku nulat lekase Mbah Son Haji utawi Mbah Bolong. Nggih napa nggih? Sampean nanti ngertos napa mboten masjid sing kuno terus sing nggon imaman enek bolongane. Nanti sumerep. Niku nulat lekasipun Mbah Son Haji. Piyayine ora pinter ning istiqomah taat takdim tawaduk dumateng kiai, tawaduk dumateng Jeng Sunan Ampel. Akhire dadi kiai yang luar biasa karomahe kiai yang kondang. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong jam-jamku dhewe ora nukokne lho kok isa. Alhamdulillah piyayi mriki iso guyub rukun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Mboten. Nuwun sewu umpama niki mengke bar jam 11 kuat. Jam 12 kuat. Jam 2 kuat. Jam 3 kuat. Aku gak kuat. Ya sak cukupe to, nggih napa nggih? Oleh ngomong jam 3 kuat urunan piro lho. Angger ditarik urunan angele ra umum. Iki lho nggo pengajian Isra Mi'raj urunan kok nekakne kiai. Nekakne kiai anu lho nggo urunan pengajian nek kon urunan angele ra bareng ra metu snek ngrasani. Lah iya to urunan anu kok gak enek sneke masalah. Sambele pedes kaya remason ning ngono mau. Biasa ngoten niku tenggen kula kathah ngoten niku. Wong ngeten iki nuwun sewu nek enten wong ewoh, enten wong mantu, wong sunatan ngoten niku usum wong becek napa mboten? Nek ngarani napa mriki? Becek napa? Buwuh. Buwuh, becek. Kula nggih pun menyeliki di. Menyelidiki, ternyata wong becek, wong buwuh niku enten telu. Enten wong becek sing ikhlas. Enten wong becek sing mung silaturahmi, enten wong becek sing blas gak ikhlas. Siji becek ikhlas, umpamane nek wong ewoh, niki daleme Pak sinten? Niku daleme Pak sinten niku? Pani. Pani. Daleme Pak Pani umpamane mantu. Iki wong becek, becek ikhlas. Nuwun sewu pamane jenenge Sriyatun terus sing gone Bupani. Bupani, wah jan hebat saestu panjenengan anggenipun kagungan kersa meriah lho daharanipun eca, hiburane nggih sae. Kula tenggani ngantos bar nggih. Niku wong becek ikhlas. Sing loro, becek silaturahmi, Sriyatun arek budal becek. Yupani, jaluk sepura lo ya aku ra iso nunggoni cek telunggon aku cepet-cepet becek silaturahmi terus sing ketelu becek oga ikhlas biasanya niku Sriyatun karo Tukijah wong loro ngene Yuparni apa ngene Pak Pani sing wedok bar mangan mulih. Yo aku mulai sik lho ya ra iso nunggoni no Sriyatun karo Katijah mesti rasan-rasan. Deloken to nggone pani kae lho. Rawone ra enak blas. Iwak ya tos. Payake kaya triplek. Ngrewasani ngono mesti jenenge lho kok dibandem kirik iso semaput. Rewasan-rasan mriki nggih enten wong rasan-rasan ngoten niku.
Manten. Tiange nggih dugi. Ken ngacung tak fotone. Mesti rasan-rasan ngoten niku. Nggih ngoten niku ora beda ning pengajian ngeten niki. Alah mesti rasan-rasan. Masalah ora memper. Mosok to nyumbang 50.000 lasul-lasule nggur kaya ngene iki lho. Rengginane atos kaya rasane. Lho sing rasane guyu kekelen lho to. Lumrah ngoten niku teng desa, tapi alhamdulillah piyayi wonten ing Sumberjo kula dongakne muga-muga panjang umur. Kathah rejekine. Putrane dados putra soleh lan salehah. Sedaya sehat wal afiat. Lunas utangi. Sing utangi lali. Sing amine buanter dhewe kae utang mesti akeh. Alhamdulillah kula dongakne muga-muga sedaya piyayi mriki menjadi seorang hartawan. Ngertos tegese hartawan? Hartawan itu orang yang banyak hartawan orang yang banyak wartawan orang yang banyak warta. Taiwan orang yang banyak. Sah cilik-cilik ngono kuwi. Nggih, saderengipun nuwun pangapunten dumateng sedayanipun, utaminipun dumateng para alim ulama, dumateng para pini sepuh, kula sampun cumantaka, kula sampun nglancangi minggah wonten ing mriki, yektosipun kula niki mboten enten napa-napane, kula tesih ngaji dumateng panjenengan. Kenging menapa kok kula purun munggah diundang wonten ngeten niki, betekipun namung setunggal siar agama lewat budaya dawuhipun Kiai Haji Said Agil Sirot, Nahdlatul Ulama di bawah naungan Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia, kula ken siar agama sak saged kula lewat budaya. Mbok bilih saged nampi, mbok bilih saged dipun trima, dipendhet apike gua eleke. Nek apik sampeyan engko, nek elek nggih anggap pengen ngrungokno kucing kerah. Nggih napa nggih? Cocok napa cocok? Masuk mboten? Mboten napa-napa ngeten niki sampeyan kapok kula nggih mboten napa-napa. Sok ben ra diundang neh ora apa-apa wis. Kula mboten nangis kok. Namung luwe. Alhamdulillah pasugatan dahar luar biasa. Matur nuwun sanget para panitia, matur nuwun sanget Bapak Kepala Desa, para pini sepuh, para alim ulama, mas-mas sedoyo, luar biasa sambutanipun. Mugi wonten guna lan faedahipun, wonten manfaatipun lan bermaslahat kagem para umat. Nggih nuwun pangapunten, saderengipun nuwun pangapunten sanget. Kala wau enjing kula wonten Rembang, dugi mriki pun radi dalu wonten transit Tulungagung lajeng tindak napa sowan wonten mriki. Niki terus terang, niki jujur mawon, kula wau pun omong-omongan karo ketua panitia, pun omong-omongan kalih Pak Kepala Desa, kula pun matur dalu punika kula pindah wonten Ponorogo. Milanipun nyuwun pangapunten ingkang agung, tamtunipun Bapak Ibu kula mboten saged paring pitutur ingkang sae, sagedipun namung klecon, sagedipun namung guyon, mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun lan bermaslahat kagem para umat. Tartamtu kathah kekirangan,
tartamtu kathah kalepatan mugi sedaya kalepatan kalarunga wonten samudraning pangaksama kapendhema wonten bumine pangapura saged nuwuhaken wonten paseduluran ingkang langgeng dawuhipun sok sapa sing raketake silaturahmi bakal dipanjangke umure diakehke rejekine amin Allahumma matur nuwun sanget wekdalipun wallahul muwafiq ila ahwami thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.